Aturaken matur sembah nuwun sadaya. Dumateng para bapak ibu sekalian ingkang sakmenika sami rawuh wonten ing Balai Desa Kalimati, Kecamatan Tarik, Kabupaten Sidoarjo. Wonten ing paripurnanipun adicara rikalagan punika kanthi mongkane adicara Ringgit Purwo Serah Kayon utawi Gunung. Sembarang aku karo gending. Lulugi katuraken matur sembah nuwun saking Bapak Kepala Desa. Lulugi kawentenanipun saking BPD serta Ketua Panitia sapunika ingkang sampun jumeneng wonten ing sasana. Para yoga kawula suwun paring iringan damel panjenengan sedherek. Alon-alon. Yen sapatunipun diparingi malih sampun seratan. Sekedap nggih dipun condro sekedap kemawon. Monggo. Pak Ketua gak ketok. Kawula nyuwun Serakayon punika minangka tetenger panguripan Tata Raharja serta tepaking budaya luhur ingkang kedah kita puriyun. Wayang gunungan utawi kayon punika ngemu para pita ingkang wujud tetanduran gunung segara lan jagat saklawase nglanggamaken kawicaksanan lan katentreman. Mugi Serah Kayon punika dados pratandha pangajab dhumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa lan ugi sarta parakatipun pinaringan kawicaksanan kasektening pangayoman serta saged nuntun masyarakat dhateng kamulyan lan ugi kabegjan. Kawula suwun dhumateng panjenenganipun dalem Bapak Kepala Desa kanthi ngaturaken wujudipun gunungan utawi kami dhateng panjenenganipun dalem Idalan Puguh Prasetyo Sabdanan Ekonomi. Kalimati bersatu. Kalimati bersatu. Kalimati bersatu. Matur suwun. Sampun keparengipun Bapak Kepala Desa lulugi para panitia mandhap saking sasana. Lulugi dhumateng para warga masyarakat Pandhapan Ringgit Purwo. Kawula saturaken sugeng pamirsan ngantos ing paripurna carita kaliyan
Jangan apa-apa.